Selamat siang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biasa. Bareng aja, pengen gigi, golek keroncok. Wes, kami tanggapi, kami tangkik susu di Dewi. Kemudian golek keroncok. Yuk Mak, Bismillah. Dicepat lah. Iya, Mak, palinnya Mak. Cermi. Cek Kecamatan Sambon. Pak Han iki, Mbak. Anu itu tuh ngeteri banyu. Ini apik, Mak? Ini ndak ini. Wah, apik, Mak. Jos, Mboten nggih, paling iki apik ngene. 3 Bu niku. Iki ronde anu enek koyo beras-beras kuwi Mbak Yun. Oh. Bola stoke buke sak mon. Lah cuma saiki mergo tali larang. Nggih. Biasane sak tone sak urung kalong yo ditambahi neh. Oh. Kuwi sing mboten tumpuk sami regine. Apik sing tumpuk apa ora tumpuk, Mak? Sing tumpuk. Mboten niku sing pesen sekilo tanggone kula wau. Oh, tanggone sama Mbak Narti. Iya. Oh, iya. Sing sekilo mawon niku kula. Apa tinggal acara apa, Mak, manganan? Pendek manganan paling sithik niki. Oh, iya aku yo manganan yo urung duwe. Delok, Mak. Apik kaya sak Jos, Mak. Niki tigang dosa, Bu. Oh, ya siki Mak. Iya. Niki nyon songo. Sing niku sing tunggal iki. tunggale nggih pun. Nggih. Songo, Mak. Jos. Heeh. Nggih. Gawe krecek lho. Nggih, 9, Bu. Ceng damel mendut, nggih Nogosari. Terus mungkin damel jadah. Mboten gendul. Biasane ngoten nggih, Bu, nek setahun ngoten niku nek akhiran kula kendilan, Bu. Lah putune kula teng merah. Nggih Bu Carik Nurul niku lho. Bu Carik, Pak Pri, lapangan. 9 kilo. Nggih. He, Mak, sama tau rene, Mak? Oh. Ya sakniki mboten gadah sawahe, Bu. Sawahe nganu dereng ditanemi, Blek. Walah, sadian wos napa, Bu, Lek? Sakniki pinten, Bu, wos? Mak, 12,5, Mak. Apa piye sok ben bancaan piye? Aku sisan, Mak. Ngono. Sisa ndak. Iya, Bu, kula nyang sedasa, Bu. Sisan, Mak. Lho matoh Iya, Indah tuku dhewe berase. Tapi nek roh iki apik kok nek menawa mbok aku tukono sisan ya kok aku terno rene neh. Wis roh panggone kok ya itik-itik kono. Sak karepe iki Nggih. tunggale padha ae. Sami mawon, Mak, milih Mak. Walah. Iya, apik Mak, kira 12,5. Iki ki matoh. Walah, Bu, niki matoh, Bu. Malah apik kabeh, Mbak. Ya ampun, kok jajal sedasa, Bu. Angger berasa apik kok yang seneng ora kathah ya. Lah iya. Lah, Bu, berarti jan damel krecek pun dangu, Bu, nggih. Wah, puluhan tahun, Mak. Sing ndi Mbak Yun karek Mbak Yun no? Aku yo sekarep pokoke Karek Mbak Yun no. beras selepan dhewe. Niki, Bu, wah apik, Bu, niki lho. Iki yo apik, Mak, padha wae. Iso apik kabeh. Niki, Bu. Niki mboten apa-apa. Sedasa wae. Nggih, kula tak nyon sedasa. Wau ketane songo iya, Mak. Apa wis tok kene ayem tok. Iya, iki kalau Bu itu gawe krecek kalau apik aku tak delok kreceke, Bu. Iya, sing tumpuk ge enek iki lho tumpuk Mbak Narti dono. Maksudnya sing ora tumpuk, eneke kan bulik sing tumpuk lah. Sing ora tumpuk pake Mbahar. Oh. 1 kilo mboten enten. Duka niku. Wis 1 kilo tak. 1 kilo lho gawe wagih pemirsa lho. Produksi krecek pemirsa lho. Mak ki lho, Mak. Iki nyuwun 3 kilo gitu, tapi tumpuk pemirsa apik lho. Produksi krecek bendino lho pemirsa. Iki godhoke ning kene. Dandane lho.
Iki pek dikum ki ape dimasak krecek meneh tiap hari gawe. Iya merah putih. Loh, kalau mbake enek mbake itu lho, Mbak. Anu, enten setengah kilo. Pesenan mboten, Pak? Nggih ditingali riyen. Rame terus nggih Bu teng mriki. Seneng ah bendina kancane kathah. Ngoten nggih Bu nggih kersane rame nggih. Bendino gawe ngene iso ngonten ya jenengan gawe krecek nggih Bu. Gawe krecek buke. Iki wis sing ketan sing ndi, Mak? Beras ketan. Iki sing ketane sing ndi? Ketara lho, ketara. Iya iya iya. Iya wis ngono Mak, mulai sik ya. Yo lah. Nggone aku. Kok ning gone Mas Jun tolang-tolang. 25 ya toko 3 kilo tak. Iya, 3 kilo. He Mak kok ndang putuku pengen Mak ngicipi, Pak. Gak ditambahin ya? 4 kilo lah. Udah Bu jenengan kok sapi. Manganan tuku sisan 4 kilo. Manisan. Iya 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 iya. Iya iya. Bu, kreceke sekawan, Bu Saya tumpuk sekawan Bu. Saya tumpuk, Bu Wah, kan yo manganan Ya aja. coba sisan tuku dene gak apa. Kok nek luwih gampang. Alah, luweh dimam dhewe didum-dumno yo kena kok. Ya sip. Sip. Di era kaprah krecek. Iki sing dienggo manganan ki cocok iki lho. Jenengan ki mindoane. Nggih. Kok kacek waduh. Iki sing bentuke bunder-bunder ngene. Niku sing manis nggih. Iki krecek manis pemirsa. Iki sing dienggo nganten-nganten. Maksudnya bae niku kalih bapake kula nggih kakak. Bae kula niku kalih bapake Majah niku kakak beradik ngoten. Piye pemirsa? Nggih. Kan niku buke sing wayu kok bapake ibu anteng kok boleh piye? Walah ki nyeritakno. Ibuke ayu bapake ndang. Mbak Ida sing konten-konten. Ya niki kula ibuke. Mbak Indah niku anake kula sing bajeng, Bu. Iki Mbak. Arek kula pete sing MTS niku anu kelas setunggale SD-ne sami sing niku. Kalih Mbak Indah riyen teng nggih Mayoret. Oh nggih nggih. Niku SD-ne. Nggih. SD-ne riyen teng MI, teng madrasah Mbak Indah. Mbak Indah. Nggih, kula buke Mbak Indah, buke. Niku pun ajeng sunat tok niku. Nggih. Sing Mayoret kali Mbak Indah niku. Walah pun ajeng sunat. Putune nggih. Arek Fitri kelas kalih. Kelas kalih. Lah kula Mayoret sami kali Mbak Indah nggih. Mbak Indah. Diterno mulai sih. Iya. SMA negeri kok Mbak Indah teng SMA Negeri 2 riyen. bapakne besan Mbak Damis, Mbak. Nggih. Mbak Damis arwan konten-konten Ya Allah, Mak, dek pintere koyo ngene, Mak, ditinggal golek kaya kebutuhan, golek kaya kok ya wis laporan dhewe ya, Mak. Bu Ibu omahe wis tak saponi muni ngono ya, Mak ya. Ya Allah, Nduk, terima kasih ya, Nduk ya. Engko sore pengen ning ndi tak turuti. Mbak Enda. Mek apa? Ya Allah, tak kira toh pengen maem bakso apa tidak pengen jukuk daster ning omahe Kinara. Yo pengen tuku bakso aku kok Bu. Iya bakso barang. Ya wis Ibu terima kasih ya, Nduk ya. Apa, Mak? Sak lere kene tas digading kok. Oh iya Mak. Heeh iya. Saya sampean ler krecek. Ya krecek. Oke, Mak. Iya. Oh, jaluk disoteng pemirsa. Jaluk disoteng. Laporan aku teko mbek Majah. Bu, lapor omahe wis tak saponi. Iki montore kuning dilapi ya Allah, Nduk. Atik iso apian koyo ngono le, Nduk. Kok sore pengen apa? Pengen ning gone Mbak Indah. Pengen gone Mas Dimas. Lah pemek apa? Pengen jukuk daster. Pekarane dastere disilek Mbak Yune ndek bengi. Oh, ya. Boleh dikit kan ngono kok. Gribek, Mak. Iya, sik. Helme sampean, Mama. Helme gak mbok coplok. Aku tak yo helman ae yo. Aku dhewe yo jek helman. Heeh. Ya Allah, Nduk nek mboke wangi aku. Nawakam kesel nek tak anakno Ibu. Mah, kok aku ning lapo
Tapi gak dandang orang bisa kabeh. Ora. Nek nek ngelapi ki detail resik. Ora usah mbok guwak ning ndi banyune siramno iki lho nduk engko sithik-sithik, Nduk. Nah. Treng ngono. Tapi banyu rusoi. Ora apa-apa, disiramno kembang gak masalah, gak dadeh. Wes nek kesel tak genteni, Bu. Ya. Ya. Urung resik kuwi. Ya. Cek rusak kabeh. Boleh banyune wis samene kemen, Nduk. Tak siam aku kembang lho. Ambek nyetel lagu dek mau nyapu aku wes. Ambek nyapu, ambek nyetel musik, ambek ngelapi. Wes ngono tak. Sesuk dilapinah nek rusak, Bu. Iya. Ngono nek dinggo lak resik ya. Iya. Ini wis mbok iseni bensine. Heeh. Karek magreng. Mak greng. Kodang loro-loro nek wong nyilek. Maksudnya biasanya sing tukang nyilek kan pakem Pak kuah. Lah iya dulu terapi. Ora Mas Wahyu tekan kene, Bu. Anu badhe ngeterke terapi. Biasanya kita harus kintil. Iya kintil deh. Piye, Mama? Bu ning ndi lah kok iso ilang lho. Kan Mama apa yang nulis becek lho. Nulis becek lho. Segolku sekilo tok. Ya maksudnya golek becek ae. Iya, Lho. Iya, kok sakne nek ape goreng Halo. ala-ala ya, Mak ya. Kita dikongkon anu ngambil lebih biar lebih Heeh. recehnya ben lebih. Kenapa, Bu? Kayak kena dadak. Itu lho kena dadak. Alon-alon lho, Bu. Iya. Iki ndek kae mobil Mbak Indah tak pek intene ya, Bu. Dikasih no Intan. Yo. Uga mbok jaluk tak jaluke uga Mbak Indah dengan senang hati dengan sukarela mending ngene. Iki tak hadiah nanggo Intan. Iya. Diwari Intan. Jangan Intan cek sekolah le. Heeh. Terus wulinge Mbak Indah dirawat sing apik ya, Bu. Heeh. Iya lah, Nduk, ndak mosok apik tak. Apa no? Heeh. Iku aja anu ngene kae. Doro wesi, Nduk. Sesuk wis ora ngelapine ya, Bu. Wis gak ngelapi mobilnya ya. Sesuk nek pamane disilek. Pak rusuh ya dilapine. Heeh. Kene pokoke bagian merawat. Heeh. Aku mau ning ngelapi alon-alon apa banter, Bu? Malam ya. Ben orang besar kabeh ya. Lah iki bar didandakno Mbak Indah mbek Mas Dimas kok. Iya. Ingin kan di. Heeh. Ibane di dalam. Iya, Mak. Oh, aja Ibu terus ya. Ndok Mak jan ning dia, Mak mek apa Mak tak syuting, Mak? Iki lho mepe iki kan lebih lebih apa? Garing. Oh, ben garing. Pasti. Alah ngono. Lah. Oh, kan apik ya gorengnya ya. Oke ya. Oke. Kae pibu neh, tak syuting neh pibu. Bu, ndang ngomong apa, Bu? Oh, wes bersih enak apa. Iku tak sapa, Bu? Semana lho. Sing ning jopo ku lho, inget ya? Pasti. Iku lho. Lah, Apa Mak sing ditinggal? Oh iya. Iya. Tuku kertas plastik gone masjid. Iya. Ibu gak melok ya beriki. Melok sih, Duk. Oh ya wis, aku tak nang omah ya, nunggu ning omah. Iya. Bar nyapu saya mau. Ibu engko karek masak. Wis bar masak, mbok masak apa nih? Oh iya lali aku. Ya, pateni sik. Cuk. Nggone Mama Umi langganan biasane lho kesana. Tepung-tepung. Mak Demes pergi? Bolone. Bolone, Mbak Mur. Iya. Mbak Mur baut lah. Ini langganan ini juga kesini aja ya.
aku mbak. Iki aku ilmu di YouTube emang ya nggak foto-foto lagi ya. Nggih. Iki apa mak iki tepung apa iki? Terigu iki. Terigu sing iki maizena, iki tepung maizena, Mak. Tepung maizena. Kerupuk urang sing gede-gede, Mah. Sekilo, he? Ya. Iya lah. Pokoknya isine kudu kliwat 80 ae. Tong, Mak. Tong, Mak. Wah. Gede-gede, Mak, digoreng, Mak. Iya. Oh iya sak mono-mono. Bener. Itu luwih, Mbak. Heeh. Iya. Enek ketan ireng barang kok, Mak. Toko Haji Munif oh ning kene saiki Pesen ayam nih mau le. pesen ayam Mbak ya. Dwi, Mbak Dwi. Mak. Ndek Apa iku gede lho, Mbak. Tapi apik lho. Nggih, Pak ya. Kue kacang ini ku pinten sak kilo? Sak kilo 36. Mak pengen gawe apa? Ora, Mbak. Tekok sik. Mbak Nuri pengen ngekno pecel lho iki digoreng ndi. Oh, pecel. Mbak. Bu, setengah kilo kacang cilone Kacang iki aku. Cukup mak iki gede-gede kok, Mak. Wes, Gede-gede lho mbek kuwi. Nggo campuran ge iwel-iwel Mama Umi. Iki lah ketan ireng ambek ketan tenan. Dienggo gawe iwel-iwel walan raya wayu ah. Yo Mak yo. Wayune ra koyo Mak Besti kok Mak Dames manis lah yo kok. Cantik kok dadine nek iwel-iwel dikei. Iki ketan ireng. jadi Mbak Nur ngene. Angganane ngene Mama Umi. Wis Sediarnorno toko busis. 50 sama Nyampe rumah, bar belanja. Boboke mesti. Walah jan umban 3 keluarga. Iki sakmene iki nggone Dik Susi. Wis sing sebelah kono Dik Dewi, nggone Intan sing ngumplik. Nyandok Tan. Loh Mak, aku matur nuwun lho Mak ya. Wis besok kita berjumpa lagi. Kok iso tekan ulo tak gowo ki tak nggo apa le? Oh, tuku Mbak Ina. Iya, Ibu sing jeruk panas. Cuma digodhogno banyu sik karo Mbak Lina. Iki Ibu panas. Intan apa? Wih. Capcus. Oh, tapcus. Makasih ya, Ibu panas sama-sama Intan Ibu ya terima kasih. Sedotno ya. Iya wis mbok bantu Ngesi apa omah. ngresiki omah. Mak, Kendaraan wis. kuning sampun. Kendaraan kuning ya wis mbok lapi. Nang ngombe nggenem. Iya, terima kasih Inten deh. Panas iki jikan pemirsa lho iki mang panas jalukanku. No gula, jeruk tok ambek banyu panas. Bismillahirrahmanirrahim. Tan? Golek Mama Susi. Sidone entuke ayam iwak pitik tok, Dek. Lelene gak enek, Dek. Lelene karek cilik-cilik. Gedene sak jempolane Kinara. Jek bayi-bayi mang lelene. Kenapa aku digolek Mama? Turu aku. Moro sik lah enek apa kok ndang enek Helwigati. Enek apa Dek Susi? Oh, digoleki iwake ndi ngono, Mak? Sik, Dek, iwake Dek Susi. Sik sabar. Pakai teko. Wong sabar ki subur. Ya, Mbak ya. Betul. Iki sing nggone Mbak Narti. Wah, kerupuk gede Mak iki. Yo, kacangnya apik, Mak. Kacang iki. Lah iki sing nggone lek encus. Ya, tak terus. Wis. Makasih ya, Mak. Kita besok berjumpa lagi ya, Mak ya. Terus Mama udah istirahat. Ki aku. Ki mang wis entuk beras ketan. Wis entuk krecek, alhamdulillah. 11:30. Lah makme kapan Ibu kok gak ngerti? Oh, ndek mau kan iwake gurami kan 1. Pagi mbok maem separuh. Terus iki mau mbok maem separuh. Mami Encus gawe mie. Mami. Engko bungkus. Engko kita mencoba. Mbak Indah awake ra gak penak dibungkusno mie pedes-pedes. Engko ya. Ibu tak istirahat dhisik ya.
insyaallah nggone Mbak Indah. Monggo dilarisi mine Mami Susi. Jajal pemirsa aku terus. Ayo Mbak dilarisi aku dodol kerupuk, aku dodol iki. Iki lho. Walah sakmene kae. Iki apa jenenge? Nek muni aku ditukokno masku, ditukokno gurami masku. Anten masku kok Iku masnya Mbak Lina mbek Dek Rapa. ambil intene. Intene yo daftar ya kondo Mas Dimas ya. Mas aku daftar melok dadi adike ya ngono. Aku adik Mas Dimas, Dek. Iya, Ambil Mbak Indah. ngono. Pokoknya melok ya Teh ya. Indah sampai antan. Pokoknya melu. Melu sapa? Ya melu kamu. Oke. Ancen aku ditukokno iwak apa Cici ditukok. Ready ya Dek ya. Adike. Intane saiki sing diseteli lagu-lagu kawak ngono lho pemirsa. Berulang kali aku mencoba terus gelas-gelas kaca di manakah aku ini. Engkau suka singkong, kau suka keju. Oi ngono kuwi pemirsa. Pokok iki sing lawas-lawas dekne. Apa mungkin sing nitis ning Intan kuwi ya. Mak sekedhis kuwi mungkin orang kawak. Ya pun pemirsa demikian konten kedua hari ini. Cari krecek untuk Kinara. Doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga yang sakit yang paringi sembuh. Untuk pejuang garis 2 semoga diberikan momongan yang salih-salih ya pemirsa. Aku tak tuku wifi, tak bayar wifi sik ya nduk ya gak usah ilok ya. Wis. Alah, panasnya kok. Olah aku nek ngono kuwi. Ilak. Semoga yang saat ini Ilak ya? flu, pilek, batuk ya segera diberikan kesembuhan ya. Kami pamit dulu ya pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus Terus ben manung ngono. Wis hayem aku.